warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Pertanyaan Anjing. Oke guys, kali ini aku arepe masak sayur lodeh terong dicampur karo bung ya guys ya. Terus dicampur tahu asin. Terus tapi tak dadi loro, sing siji iku gak atek panggang guys, soalnya bojo gak seneng panggang. Dadine sing siji beda, gak nanggo apa-apa, gak nanggo panggang maksudnya. Sing siji nanggo panggang, soalnya aku seneng panggang guys. Lodeh apa jenenge terong karo bung. Dek mang aku tuku terus aku wis goreng tempe karo goreng endhog. Tuku kerupuk barang guys gimana pokoknya campur-campur. Guys wis tak goreng gimana endhoge mang tak tukokno seprapat. Ambek tempene wis mateng ki sak menake. Terus ki engko dikeki panggang. Tak tukokno loro ya guys yo. Terus yang ate-ale. Terus ki terongnya guys gimana bung 5.000 gimana guys, nek terong murah. Terus dikei tahu asin, terus cemilannya yuk kerupuk guys, tuku telu gimana. Wes yo guys yo tak masak sik. Kali ini tak petik isik guys. Mati isik. Tak anakku ki yo seneng kok guys. Apa jenenge panggang. Tapi beda nek Pak Gogot tuh gak seneng nek pengen dikei panggang. Kene. Kita ngelisi alene. Iki. Sewu untuk apa ya alene, Guys? Cuman tuku nggone leju. Nek terong murah guys ning kene. Nek pun sik larang. Terong lho cilik. Tuku rong bungkus. Mok 2.000 guys. Tapi terongnya cilik-cilik. Kita ya gak ngerain kok guys ya. Tapi cilik-cilik ini. Kita irisi. Guys. Kita irisi guys. Nampak gak ini? Kayak nek ngatemi ning ngarepan. Dolen. Lagi wis tak irisi. Kok tak irisi. Tak potisi. Saiki karek mau usenge guys. Laluku ya wis mateng. Lah mateng sik. Jangan urung mateng. Yes guys, aku tak anu sik ya. Tak pelan sik. Wis tak oreng masakan. Ini ya guys, terus dikilang wis tak goreng. Panggangnya tak goreng guys. Yang ini. Wera. Mangaten nganu lek, lan lodeh. Ngaten iki cakep guys. Gune mangke tak goreng iki guys. Tak osrang-osrang kok dilebokno terong karo dilebokno. Kinarane apa jenenge? Bungi tak lebokno kok. Iki ya. Yo setengah-setengah kalau ngenteni setengah-setengah ya wis. Oh iya walah. Kemeluk guys. Tak banyu sithik ki mang. Kok terong. Dikotok kok iki sih. Aku tak lebokno ning kene ae. Terongnya ya aduk kayak ikan guys. Masak emang beda-beda ya guys. Aku gak pada itu masak, penting aku masak kamu ya. Hasilnya kayak malah belas gak iso guys. Kayak malah gak iso masak. Bumbunya tak anu guys. Kok nggak tujuan. Tak elokno jenenge terong gimana. Oh guys. Soalnya sudah mateng. Jadi sak wajan lho. Piye?
Terus yo tak kei tahu asin. Tak kei tahu asin, guys. Tak iris cilik-cilik. Ngeri. Masak sak wajan, guys. Campur-campur masak iki. Wis sing iki. Sayurku wis mateng, iki wis tak dhewekno gawe Pak Kokot engko gak enek panggange. Iki gawe aku aku anakku Naira mbek pakku. Iki mang wis kene ae, guys. Ora tuku iwak panggang sih ambek kerupuk. Iki wis mateng, wis karek sarapan iki ngene Pak Gogot inggenku, guys, gitu. Gini oman. Iki wis tempene karo ndok wis karek sarapan, guys. Dolan boneka isen. Senengane nyapet delok dikumpulno, guys. Piro ae boneka 6 kuwi? 23 apa enek? Piro per? 23. Lah kuwi sen iki kok iso 23 23. 6, 10. Dah ilang ndi? Awakmu entek pira, Per? Bonekane mbi bagian ama? 12 tok. 12. Lha sen penggaweane nyapet ae kok. Ndi bonekaku sih? Gak ero. 12 kok nyapet 10.000. Awakmu? Gak kok iso? 10.000. Nyapet siji ki 1.000, Per. Lah lek 12 ki mosok nyapet 10.000 yo kaya le. Nek 12 nyapete yo ping 12 eh. Oh. Pak Mes balik. Oh, balik. Dah, ya Allah. Sen. Bonekane mana sansae? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ditungin ae, guys. Iki lho 8. Cowok ora oleh dolan boneka. 11 enggak. 11 tambah 11 22. Lah, kuwi. 23 le. 11 tambah 11 kok. Tambah ulah. Oh, ulane 1, 2, 3, bener. Ndak wae Dek sansae. Iki lho sing iki ora oleh iki. Sing Hello Kitty ae mending. Kan kowe kan ora duwe adik. Kan enek papat. Kan kowe kan ora duwe adik. Ben. Sapa iki? Mbah Rom. Gak ana, Mbah. Garing iki nek. Wis entek. Ya Allah, no ae. Kecowok isen. Kok dolan boneka geret-geretan. Senengane nyapet iki, guys. Kok antus sakmono kae. Guys, bonekane tak spilno. Lucu-lucu ae. Oh. Enek ula, biuh. Iki kura-kura. Ana iki, apa iki jenenge? Terus anak kelinci rupane ijo ngene, guys. Ya Allah. Senengane nyapet terus Doraemon yo enek. Doraemon yo enek, guys, iki Doraemon. Tapi kalau kae. Terus iki kuning-kuning iki apa iki? Keropi. Enggak, katak. Katak iki lho, tak. Katak. Katak, guys. Iki bebek iki yo gedhi iki bebeke. Lho, bebek. Ki, Hello Kitty ning lho wenone nganu, Mbak Sansa. Iki lho enek. Mbak Urel. Ngajak like. Tuh akeh iki ngunane sing kuwi. Ki apa iki ya Allah. Hello Kitty iki lho Weno Sansa. Enek papa Hello Kitty. Lah ya Weno Sansa rene iki lucu ki apa ki ya Allah. Lucu banget. Ngono ae yo guys yo, konten kali ini aku masak sayur lodeh. Mari ngono wis aku ape adus sik terus sarapan terus atene metu, guys. Mari ngono kerja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali di
komen, like, subscribe. Terima kasih yang sudah menonton ya guys ya. Terima kasih banyak pokoknya. Dadah.